Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Assalatullahu wassalamu ala sayyidina wa maulana muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para kiai, al-akhos sohibul karomah wasohibul fadilah, al-mukarom romo kiai haji Muhammad Yusuf Khudori, pengasuh pondok pesantren api Tegarjo Magelang, ingkang tuhu kulo pundi berkah soho doanipun. Al-Mukarram, Akhinal Kabir Al-Karim, Kiai Muhammad Khozin Al-Hajj, pengasuh pondok pesantren Sumur Blandung Tekoanuh Kaloran Temanggung. Al-Mukarram, Penyibun Romo Kiai Haji Ja'far Mukhtar, ingkang samudayanipun ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula takdimi, para pangemban pangembating projo, nuninjih panipun bopo lurah kelurahan Banyu Urip, ingkang dahat kinurmatan, panipun Babinsa adalah Babin Kamtibmas Banyu Urip Temanggung, ingkang tuhu kinurmatan ugi jamaah Rebana Ma'ul Khayah Banyu Urip ingkang tansah kula tresnani, para bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan sedoyo ingkang tansah sinubeng pikurmatan, purwakaning pamatur sumangga sarengan kula lan panjenengan nginggahaken puji syukur wonten ngayunan dalem Allahu Subhanahu wa taala, ingkang kanthi hidayah serta inayahipun ginanjar keselamatan samudayanipun kula lan panjenengan waget pepanggihan wonten majlis ilmi punika kanthi wilujeng mboten manggihi alangan satunggal punapa. Salam soho solawat mugio katur atas junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kula lan panjenengan somo tansah antu-antu menggah syafaatipun
benjang wonten dinten kiamat. Kepareng matur dateng para pilenggas sedaya ingkang dahat kinurmatan. Mundi lan ngemban dawuh saking segenap panitia Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi segenap pengurus ranting Nahdlatul Ulama Banyu Urip Temanggung ingkang sepisan ngaturaken marhaban ahlan wassahlan bi hudurikum atas kerawuhan panjenengan somo ingkang sareng-sareng sak mangke kula lan panjenengan somo badhe midhangetaken pengaosan saking Al-Mukarromain. Ingkang satrasipun sedaya panitia, sedaya pengurus ranting Nahdlatul Ulama, nyuwun pangapunten datan pepindhan dateng sedaya ingkang hadir ing dalu punika. Hamba boleh anggen paring papan palenggahan kirang nuju prana ing penggalih panjenengan somo. Lan ugi jazakumullahu ahsanal jaza dateng sedaya donatur, dateng sedaya tangga tepalih, dateng sedaya masyarakat linangkung, masyarakat RW 1 Banyu Urip ingkang sampun kersa maringi papan palenggahan kagem acara peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara peringatan Maulid punika alhamdulillah wonten Banyu Urip kalampah setiap tahun sekali. Nuninjih alhamdulillah waket giliran saking RW setunggal, RW kalih, dalah RW tiga lan sekawan. Lan alhamdulillah ugi bilih dalu ingkang kebak berkah punika kulolan panjenengan waket ngelampai Maulid Nabi punika wonten RW setunggal Banyu Urip punika. Sebidah malih katur matur aku yang panuwun dateng sedaya masyarakat. Bilenggas sedaya ingkang dahat kinurmatan ingkang tansah kula hormati, sumangga sareng-sareng kula lan panjenengan somo sak mangke midhangetaken pengaosan utawi mauidhatil hasanah saking para kiai. Mugi-mugi kula lan panjenengan pinaringan ilmu ingkang berkah, ilmu ingkang manfaat awit saking dunya tekanipun akhirat. Amin. Allahumma akhrul qali hadza wallahu mafiq ila qawami tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.